Anu lho Bu Suhin, Mbah Nggih, Waluyo. kados pundi? Kula nderek nempel kamardikanipun, kula lari saking Berang Wetan. Nggih, kirang kula sak kanca mila menawi wonten kirang tata krama, nyuwun ngapunten. Panjenengan tiyang asli mriki to nggih. Tata kramane mesti jangkep. Nek kula tiyang saking Berang Wetan. Kula niku saking Turki. Tak kira asli mriki tibake Turki to. Turki ki luar negeri ngono kae. Turunan Gunung Kidul. Tak kira nek turunan kire. Jane kula mau ki ora arep tegel lho. Lah iki malah luwih tegel. Tenan wong kula niku riyen kula nak jenenge Dadil jane. Oh, Dan Gunung Kidul niku grup Jadil sampean pirsa. nggih jadilan. Ana 3.700 grup. Grup Jadil nggih. Lah mbok Aku sampean arek ngedeke Jadil ora sida. Lah penyebabe? Apa jenenge ora uman demit. Ora mandemit. Alasanmu kok Payu niku anak kula ya telu niku alhamdulillah dadi kabeh. Alhamdulillah kula nggih Dadi apa? maksude kula niku nggih tunggal kula 3. Nggih. Kula ragil. Jenengan 3 cowok cewek, cewek cowok cewek. Cowok sedaya. Padha berarti plek. Kandhane aku ki padha karo iki apa-apane padha kok. ora tunggalmu ki dadi apa? Lah sampean diutang mboten? Lho ya ora duwe no. Ah kula sing ora padha sing kuwi. Diaturi minggah ana ing pepanggungan. Heeh, lagi sepisan iki ketemu no, ya karo kenalan. Heeh, monggo Mbah Waluyo katuran minggah wonten ing pepanggungan sepote ditumpake praon. Oh, tumpake praon. Karaben cepet munggah ana ing panggung. Irama seger Mas dados. Yuk. Hey. Yuk sekali lagi yuk, benangan suasanane. Ya. Hey. Oh. Gilir-gilir. Wilujeng dalu selamat malam Mbah Waluyo. Wilujeng dalu Mbak Jange. Waduh, alhamdulillah. Niki setunggale nderek tepang Gladiwano. Injih. Ibu sinten? Niki bojo kula. Aku tak tepungan dhewe. Wah, lah ya engko ndak ya kono. Agi pisan iki lho aku nyawang bayi kok bagus kaya. Mangke. Sian ruas aku ketemper bojoku. Injih nderek tip pangan
malih. Nah, nggih nderek tepang sinten asmanipun, Bu? Nami kula Suhin. Oh, Suhin nggih. Nggih, kula niku sisihane Mbah Waluya niki. Sisihan garwa nggih. Sisihan apa garwa? Nggih sok nyisih nggih sok mboten. Mboten maksude ngaten. Kula nak nembe sepisan ketemu kalian Ibu Suhin nggih. Nggih. Panjenengan mau berkomentar, yo dalange bagusnya kaya ngene. Napa nggih? Anu to nggih, rak 11 12 to nggih kalian ke garwa. Kaya jambe sinigar. Nek menika jambe ingkang alus menika ingkang pangan codot. Kok ya ora ngono kuwi to Pak Ning, rumangsanono. Andekno. Wah niku ten wingking pun grenang-greneng lho. Grenang-greneng kados tenan pundi? lho Bune nek kowe iki nyawang dalange wah kaya cilik aku biyen. Apa cilikmu biyen ya kok ngono kuwi? Iki mengarek ngunekke aku elek wis dadak menggak-menggok. Ora ngono nek biyen jaremu ganteng putih ngene iki. Aku ki ndek semboyan. Aku ki wong lanang to. Ngerti wong wedok ayu apa elek, wong lanang bagus apa elek iki gampang. Titikane pripun? Anggere lampune pateni pet iki padha wae. Malah Ayo lampune peteng rak ana bedane kok sampean. Ora nek sampean cilikane kaya ngono kuwi njo saiki tuwa kok remuk redam ngono ki iso ngono ta Pak Ne? Biyen piye ceritane? Kula biyen ya putih kaya sampean iki. putih resik ngaten iki. Wah, putih kula karo sampean biyen. Malah putih jenengan. Pripun? Biyen ki tak urung ana dokter to. Dereng wonten dokter. Aku lahir ki ana dukun mingan. Lah dukune ngomong ngene iki karo mbok kuwi. Anu Mbok, sampean nek kepengin bayine sehat 5 menit jenengan PP jam 09.00 nika ora ketang 5 menit tenan. Oh Dede. Nggih didadekke. Kula bayi niku di PP ya ora ketang 5 menit bendino lah kok suatu hari niku di PP tinggal ning alas lali ora dintas. Apa enek wong tuwa kok lali ora ngentas bayi. Lah terus mbokmu piye? Nah mbokku ya ning alas ya jam 4 kowe lho cincing ora ngerti sor. Waduh. Buah. Aku kayal-kayal ning ngarepan saut-saut. Sing disaut kan apa? Nggon lambe. Ora dadi ora demes. Iki ket biyen. Oh wit biyen. Lah niku disaut kalih mbok kula nggon lambe niku nganti suwek. Nggih. Anu lho Bu Suhin, Mbah Nggih, kados Waluya. pundi? Kula nderek nempel kamardikanipun, kula lari saking Brang Wetan. Nggih, kirang kula sak kanca mila menawi wonten kirang tata krama, nyuwun ngapunten. Panjenengan tiyang asli mriki to nggih. Tata kramane mesti jangkep. Nek kula tiyang saking Brang Wetan. Kula niku saking Turki. Tak kira asli mriki tibake Turki to. Turki ki luar negeri ora kae. Turunan Gunung Kidul. Ora Tak kira nek Turki luar negeri. Tarane turunan ki. Tak kira nek turunan kire. Jane kula mau ki ora arep tegel lho. Lah iki malah luwih tegel. Ampun ngomong ke kirek. Lah napa? Ora oleh mangan iwak kirek. Kula nu contoh kula ora tau jenenge. Berarti panjenengan anu nggih. Apa ki agamane kuat ora tau nyicipi daging kirek. Ya gur duduhe. Lah tetep ora entuk kok. Yo panggah ora entuk. Nyenggol wae ora kena. Ora. Tegese duduhe jangan beningan dhewe. Oh, duduhe jangan bening to. Lah nggih, aku ketemu dalang bagus, enom pinter iku mongko larang mbok kapan-kapan dijawai dhewe nganti tekan larang ngono ya. Rasaku mari mati mung seprono kae ya. Lah sing penting teng mriki niku nek kula wong Gunung Kidul pas seduluran kok jangan. Nggih, leres. Dadi nek dhuwit niku kan nomor 37. Wah, yo. Duit iki malah nomor 37 nggih, Mbah. Lah wong kula nek kon nimbang kelangan duit karo kelangan dulur, kula trimo kelangan enggak kok. Tenan niku Terima kelangan duit ngono. kula kelangan duit ya disiarke ning Polres kok lemah. Ampun kuatir sak menika ingkang mresani kathah sanget nah. Amin, nggih. Sinaosa Jawa ning dipun tenggane priyagung mriki sami ngasta payung kabeh. Nggih. Ning kula herane satu Bu Suhin. Dos pundi? Mau udan duweres wiwit sore bahkan dari siang. Lah kok Mbah Waluya munggah iso mak sret terang. Wah, lha niki pawang udan kok. Kula niku pawang udan, pawang ula, pawang jatil. Nek jenengan kepengin ngundang napa mawon kula tenan, wong kula niku kula rak jenenge datil jane. Oh. Dan Gunung Kidul niku grup jatil sampean pirsa. Nggih, jadilan. Ana 3.700 grup. Grup jadil nggih. Lah mbok Aku sampean arek medeke jatil ora sida. Lah penyebabe? Jenenge ora uman demit. Ora mandemit. alasanmu ki ora masuk akal.
Ya jaranane ora kudu nganggo demit. Lah iki lho. Cok dadi. Sampean kok ngomong Yo nek action kurang ngono demit. tok. Kanca kula niku jatilan wis tau lho. Duadi kowe esuk nganti sore disiram ora mari. Dipangani apa-apa ora mari bareng janung tinggal kancane nganggo truk. Ngenteni. Anu dhewe kesel karepe dhewe iki. Nggih. Ngono kuwi jenenge kabudayan niku ning kono iku. Nggih ning Kawarna. Nggih, kula niku arepa dagelan rapati payu niku anak kula ya telu niku alhamdulillah dadi kabeh. Alhamdulillah kula nggih Dadi anu apa? maksude kula niku nggih tunggal kula 3. Nggih. Kula ragil. Jenengan 3 cowok cewek, cewek cowok cewek. Cowok sedaya. Padha berarti plek. Kandhane aku ki padha karo kiki apa-apane padha kok. Ora tunggalmu ki dadi apa? Lah sampean diutang mboten? Lho ya ora duwe no. Ah kula sing ora padha sing kuwi. Kok berbedane kur kaceke utang lho. Ya ya utang iki. Wong panci wae nyeringgitan kok iso-isone. Aja madan-madan. Pripun? Putrane jenengan 3 dados sedaya. Lah sing siji ning Polres. Alhamdulillah polisi nggih Kapolres. Ditahan. Oh iya. Walah, ngono kok dadi lho. Lah iki yo Lah kowe kira ya Diamini lho karo kanca-kanca. mboten napa-napa anak kula wedok janjane. Sing nomor loro niku Sing nomor 2? ten BRI. Alhamdulillah pegawai bank. Hah? Pegawai bank. Bakul ronde idran bagi sepenting ora colong jupo. Oh lah Nggih. leres. Wong kabeh halal kok niku. Sing nomor 3 ning Jakarta. Merantau pengusaha? Pengusaha ten PT Pordimen. Wih, kepala PT no nggih. Pordimen ki nyampur wedi karo semen ki lho. Waduh. Walah. Lah mari mati lulus Tuli dah. SD kok ora dadi direktur. Penting ora colong jupuk nggih. Ora colong jupuk. Nah, iya. Sing penting pekerjaan apapun itu halal. Nggih. Apalagi saya dengar-dengar Mbah Waluyo niki selain dagel sakniki nggih buka soto to nggih. Buka soto. Usaha Napa-napa soto. niki pun dibuka kok. Soto. Soto niku Buka usaha lho, Cok. sampean ngerti rahasiane dodol soto? Rahasianya apa? Racikane napa-napa? Sing paling enak nganggo apa? Yo duduhe kaldune. Ayame, Udu. Anu paling ora kerupuke. bumbune. Udu. Lah apa soto niku? Nganggo es. Lho, yo piye Mas kok nganggo Lah es? nek ora nganggo es meng oto. Tak kandhani to, Mbah. Apa? Rak ya aku ki sedulurmu to. Upamane ora dadi bojomu ya aku wis sedulurmu. Iya. Lah kok yo sekali-sekali digratisi ngopo to? Ora aku ki buka soto anggarane kanca teko aku ndelik kok. Mergane napa, Mbah? Lah aku ndak gratis to. Tapi nggih teng Gunung Kidul mriki nggih sadiare soto. Wonten griyane Teng mriko. griya, nah. Pak. Oh teng griya. Nggih kula niku jenengan pirsa desa sing duwe kesebelasan sing terkenal. Lho, napa niku? Kecamatane terkenal. Lho, napa niku? Sing duwe kesebelasan jenenge Ngliparful. Oh, Ngliparful. Kan kula niku nglipar. Nglipar Gunung Kidul. Musuhe iki Real Ngaglik. Real Madrid kok Real ngaglik. Iya. Enjing. Ngaturaken panuwun nggih niki untuk seluruh panitia, Bapak Kepala Desa, Bapak Dusun, dicarane bersih dusun, Mbah, kali Ibu Nggih, Sukin. Nggih, leres. Sampean mau tekan kene iki mundi dawuh sinten? Heeh. Sopo sing dawuh aku ora pati cetha jenenge. Lho kok ora pati cedhak pripun to? Ning yes. Niki wau sampean ya wis disangoni. Wes. Saka Pak Senen. Endi to? Resake apa kuwi mau? Anu nyun pangapunten panjenengan saking Nganjuk. Nganjuk. Monggo Nganjuk iki nggon Jula-juli lho. Gek terus mongko sing diras Sing dikersake Jula-juli aku ki wong menungso Jogja aku ngono. ya ora apa-apa, sak iso-isone no. Sak iso-isone. Pak Senen saking ndi luwung pong ndi ki mong jenenge. Oh, luwung ombo. Iki lho iki lega. Sik pundi ta Bapak? Ya niki ta. Weh, Pak Senen ki. Iso-isone saka ngluwung. Mbiyen ki nyek wong sak padha aku, sak mudun ngono iki mesti laire iki ming apa dinane Kek jenenge ya kuwi. jenenge apa terus ngandinge apa. Lah nek niki dinane Senen, Senen. laire Senen. Nek sampean Aku beda, aku Waluya kok beda. Waluya ki sak wayah-wayah luar saka Bebaya, Waluya. Weh. Sama mboten Asma percaya. Kinarya Japa, Nggih. Waluya niku artine
Waki wayah lu luar ya bebaya. Sak wayah-wayah luar saka bebaya. Padha karo kula niku. Napa? Akbar niku akhlake sabar. Nggih. Nek kula sampean bener, ning nek niki apa mau jarwane apa mau? Waluya. Waluya. Sak wayah-wayah luar saka bebaya. Alah wong mau ning kono mobilmu keplorot lho. Lho kitene pas alangan. Nggih, cangik namung jeneng mboten napa-napa, jeneng parengane Kyai Sepuh. Kyai Sepuh kinarya kanggo wanuh, apa ning ngarepe Pak Dukul ing aku kudu wutuh nek ora ndak dadi kisuh. Nggih. Siap. Saiki presanono to. Lah delek to. Iki warangganane cantik-cantike kaya ngono. Aku mos kok ngomah mbok alem ayu dhewe lho, Pak. Lah ya aku ngomong ayu dhewe iki nek dhewe nek ning kancane ya ora kok. Wah, piyayi iki le wedhakan ket mau jam 3 isik wutuh. Lah kowe iki 5 menit yang lalu lho anggere nggo kedhep ku kebul doronto. Lah wong mereke ya elek kok ya nek menungkoke.